Waduh, kok susune mambu to iki ah. Wah, wis lak buka meneh. Hah. Wah, wis to. Su, aku tak tuku susu dilit ya. Oke, Pak De. Aku tukoke takjil sisan ya. Lah kowe poso apa, Su? Ayo ora sih. Ayo ra poso ora usah go takjil barang. Ayo ben seger lho Pak De. Wah, petukan iki piye iki? Hei, minggir. Arep lewat ki lho. Lah ya kowe iki sing minggir. Awas kowe. Kowe iki dalanku. Ayo mobil cilik iki ngalah. Kowe sing minggir. Ora iso. Kok tumben ta iki ana bis lewat kene? Ana apa yang jerone iki? Sak sik. Lah kok angel. Aduh, angel iki. Ayo dibuka paksa ayo, delok jerone. Cilu. Wah, hah? Belah. Lah kok wis jero isu. Kok macet? Wah, men, maju waduh. Semit. Ngageti lho, Lek. Sorry. Lah kok do mandeki ngopo ya? Ayo Le ramplaku to. Ayo ngerti. Ayo wes, sabar wae napa to? Wah, jerone mewah ya, Lek. Wih, ana sofane bareng iki. Ana remote. Wih. Coba nonton TV yuk. Ayo. Seru iki. Wih. Wih. Wah, Iki bis kok mewah banget ya? Iki bis jurusan ngendi kaya ngene iki? Marai ngelih iki. Apa usah kok ngelih? Wah. Ngapa ya, Su? Gek do medun kok malah. Ya sik kok. Ngapa to? Lah kok ngopo ki piye to? Wong iki ning bis kok. Kok sik Su? Wani wae. Gek do medun. Ayo mulai. Kok sik to, Su? Mumpung macet e. Arep melu ra? Cil. Kowe iki malah. Ayo nek melu teko gak munggah kok malah. Wah, payah iki. Ayo ra payah kok. Jan Ya wis kene nek gelem. Nek ora ya wis ngono karepmu, Su. Wah, piye ki ling atas iki? Robot iki. Kowe mundur ses jalan. aku kok, Mbak. Lah iya lah sapa meneh kok malah tekon lho. Kowe bisa lho mundur sithik. Iya, Mbak. Sik tak jajale. Lah iya gek wis, bar kowe gek motore kuwi mundur. Gue ben iki iso liwat. Iya, Mbak. Yuk, alah, yuk. Gek wis ta Mas, selar buka ya malah. Alah, cerewet, Mbak. Kok tumben ana bis lewat kene iki jurusan ngendi to kowe iki, Mbah? Lah yo mbu to, wong aku ya wong lewat kok. Oh, tak kira kowe iki tukang nyebrangke kae ya, Mbah. Lah apa aku ki nganggo rompi ro gendera apa? alah. Ya wis lah. Sorry, Mbah. Nuwun lho ya. Iso blangga malah ngecer. Tak cium tetanus we. Men. Ngapa? Iki sopir bis anyaran apa piye? Anjir ngapa ya? Wong bis kok malah blusukan tekan desa kaya ngene. Alah yo ben ngocen mepe yo tekan kene kok. Oh, ya berarti sopir anyaran tenan nek nganggo map iki. Latihan nyopir odong-odong sik kono, men. Kurang ajar kowe, Jo. Nek ora akamsis tak serempet kowe iki mau. Kae kok malah ra gedom mlaku ki piye to? Kowe iki gen mlaku wae. Cepet ngarep gelut ning lapangan kono lho jembar. Ora ning dalan kaya ngono kuwi. Iya, Mbah. Ki lho, Aku numpang sisan lho ya tekan ngarep. Mbah, siap. Betul lah. Bisa wis mlaku. Waduh. Piye iki ya? Arep tekan ngendi kae? Kesel aku wae. Weh. Dinteni. Waduh, Cil. Piye iki dhewe iki? Walah. Dulu iki Lah piye yo? gak tekan terminal malahan. Ayo kok medun terminal wae. Alah, bar iki kan munggah gunung. Paling ra kuat bisa iki. Oh iya. Gak dhewe medun wae ya nek nganu bisa ra kuat ya. Tapi TV karo sofa iki eman-eman lho nek ra dijiko. Iya, ayo wis kok. Nek wis tanjakan wae diatur strategine. Wih, mandek iki kita iki. Ayo siap-siap medun ya. Ayo bolo. Langsung nih. Aduh, ayo minggir. Iya. Hah? Makhluk apa kayak kok nang jero bisku ki? Awas. Waduh. Waduh, piye? Piye iki? Awas, Bungsu. Awas. Aduh. Aduh, piye iki, Cil? Kowe jan. Hah? Apa meneh iki, Alah, yuh. Hah? Waduh, petukan meneh kuwi. Alah, yuh, gak arep buka kowe kok ya ono wae. Aduh. Hah? Pade pokoke. Edak-edake turu wae. Ndak seneni. Su, kowe iki nendi to alah, yuh. Jan. Su.